ya. Thank you. Nano pamit muli kasih kawan ya tete jodone mungkin untuk sulit orang besok ladeni sirane pancen aku jroning ganti Kulo yen tutu jodone mugi enggal andosi wong kang bisa ladene slirane pancen apot jroning ati ninggal diko wong sing tak tresnani nanging sedih kados pundi kawula satermo lampahi cekap semanten pamanggilan kula sak kanca matur sembah nuwun dumateng Bapak Budi Arjo Qasim Mbok bilih anggenipun kula sak kanca nglampahi sejapan wonten ing dalem menika kantah kalepatan kula nyuwun agunging pangasuma pepanggen wonten ing sanes wekdal akhir kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.